Paryoda panang etang budanang sasanang janganlah berbuat jahat perbanyak perbuatan baik sucikan hati dan pikiran inilah ajaran para Buddha. Ada 10 cara melakukan perbuatan baik yang telah diajarkan oleh para Buddha yang disebut dengan dasa punya kiryawatu. Salah satunya adalah ajaran tentang apa cayana yang artinya berendah hati dan hormat pada yang patut diberikan penghormatan adalah salah satu cara melakukan perbuatan baik atau kebajikan. Disampaikan dengan berendah hati dan hormat kepada yang patut dihormati, maka kelak kita akan bisa terlahir dalam keluarga yang luhur. Sifat sombong merupakan lawan daripada sifat apacayana. Merasa dirinya hebat, lebih pintar, lebih tinggi statusnya dari orang lain, itu adalah bagian dari sifat sombong. Dalam pagelaran wayang Buddhis, wayang golek Malangan ini, kita akan membuat cerita tentang apa cayanya punya kiryawatu. Thank you.
Sarkawi lagi, Sarkawi lagi. Sarkawi deui, Sarkawi deui. Yes. Ning dunia pewayangan, Udis wayang golek malangan. Sopo sing ora kenal karo Sarkawi? Bengiki Sarkawi ditabuk wong sing sombong, wong sing congkak, sing wegah, ngwenehi penghormatan marang siji-siji wong. Lah wong Sarkawi wong sugih. Sarkawi wong pinter. Omahe Sarkawi gedhe magrong-magrong pinggir embong, tandurane lombok terong. Ono limo, bisi ono luru, terke ono siji, pikepe ono luru, Sarkawi. Tegal sawai Sarkawi ombo. Pari nandur, jagung nandur, cengkeh nandur, Sarkawi. Dadi bos, dadi juragan, dadi wong paling hebat. Anak buah Sarkawi oke. Preman-preman kabeh ono ing brang kulon brang etan. Sopo sing ora ngerti karo Sarkawi? Anak buahku siji sing biasa dikintile karo aku kok ora ono. Di Rati Rini oleh tukokno jajan aku. Juragan, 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 juragan. Oh, aduh, kabuten juragan, kabuten, kabuten, kabuten. Kuyon juragan, kuyon. Kuyon juragan pun ngegas nggih. Titi. Oh niku biayaan. Dadi anak buah, dadi murid. Ora genah. Kene tak takoki, mikira. Nggih, juragan, ngapunten. Ngapunten, juragan, ngapunten. Tentawu juragan, kowe iku biasane sak bendina kono iku lak dadi ajudanku. Aku mlaku ngulon, kowe melok ngulon. Aku melu mlaku ngetan, kowe melok ngetan. Aku ngidul ngalor, kowe melu ngidul ngalor. Yo gini yo iki mau kon kok ora ono. Ngapunten juragan, ngapunten. Kulo niki mau pun ngintili ten wingkinge juragan. Juragan mlayune buanter. Terus kulo niku ngapunten juragan. Niki mau radi kebelet. Udah kresan.
anu iku kebelet juragan kula niki wau waktu jenengan meluampah ten ngajeng niku menggok ten wangan ten sabine juragan niku sabin ten ler niku lapo kon nang sawah nang wangan pun bejo lindune nggih juragan kula wau ten wangan ngising dang kresanmu dobol kon ngapunten juragan lah kula niki lek ne mboten ngono lah timbangane kececeran ten dalan terus pundi wong jenengan melampai banter yo ora kenapa nggih wonten dawuh juragan kowe lak ngerti sing jenenge Sarkawi iki sugih wong sak wilayah kecamatan Kasembon sing duwe kabeh usaha ana ing Kasembon iku ya wis Sarkawi mobil ana pira kula itunge nggih 1 2 3 4 5 gangsal nggih bener pinter dadi anak buah sing pinter kowe. Lah yang anak buahe Sarkawi ge pinter. Terus napa malih? Sawah ana piranggon. Sawah ten Bulak Pandan niku wonten 5 hektar. Yo. Terus ten Pahit niku pinten nggih winginane kula wetung niku kula jangkane niku 1200 kok. Pira? Nggih. 1200 jangkah niku. Blok kon niku. Delok entek sertifikate kono ana pira. Nggih pun kin kula tingali. Terus ning di mana? Ten Tegil anu niku. Sing tandurane cengkeh niku, cengkeh sing ngandhape paneli. Daerah Depok niku nggih. Ana pira iku? Wombo niku. Wong paneline mawon kula niki lek waktu ngawinaken sampe blenger. Cengkehe niku nggih. Waduh. Kula anak buahe kula niku sing bagian manen, bagian ngawinaken niku mboten nate wangsul niku. Juragan. Yo. Ya iku sugih Sarkawi. Kowe ora usah ngiri, itu ngentok ae donyane Sarkawi. Oke, juragan. Kula niki lak abdine panjenengan, sing penting kula niki ngertos. Sing penting niku kula niki dibayar kali jenengan. Lak ngoten ah. Ya. Nanging nanging apa? Kula niki kadose tumut juragan Sarkawi niki kok pun meh sedoso tahun nggih. Terus kadose nggih wancine bayarane kula niki mundhak to juragan. Wah. Dak kresanmu iku. Ngapunten lho juragan. Ngapunten. Kula niki ngomong sejujurnya. Mesti ini kan nggih ngoten. Lah 10 tahun lho juragan. Mulai kula sak derenge rabi ta bujang nika pun derek juragan. Ngantos sak niki juragan niku sugih dunya brono ning ngoten. Ayo bayaran. Kula cek pancet mawon dibayar 2,5 juta sak wulan mboten cekap lho juragan. Lah kowe iku 2,5 juta ya wis mangan wis melo aku. Rokok wis tak tukokno. Sepedah tak tukokno sembarang tak ragati. 2,5 juta mek tak kongkon kekekno bojomu digo anak bojomu. Terus kurang ngene ndi? Ngapunten juragan.
ngapunten juragan. Kula niki anu juragan. Anu apa? Kula niki jenenge ngomong kok uisin. Ngomong. Tapi mungkin lainnya kula ngomong pun digas, pun dimarahi, nggih. Yo. Ngomong. Kula bisiki mawon juragan. Ayas kok dibisi-bisian bareng. Niki rahasia juragan. Rahasia kita berdua. Juragan, leres lho nggih. Pun ngomong-ngomong. Apa kok niku? Ngomong apa? Isin kula. Ngomong. Kula niki anu juragan. Wonten sing kula taksir malih. Wonten sing kula taksir malih juragan. Karepmu piye? Nggih anu juragan. Niku bojo kula sing ten griya niku lak Fatimah niku. Niku anu juragan. Pun arang-arang purun wonten lho juragan. Terus karepmu? Nggih niku wau. Pangane ngoten kula niki pengin badhe garwa malih ngoten. Oh, topel. Loh kan juragan marah kan. Ngono. Wau tirase mboten duka, mboten marah, lha ngegas. Iku hakmu. Kowe wong lanang sing penting iso nyukupi ora apa-apa. Gini ku wau ceritane. Lah lek kula kalih juragan iki mek dibayar 2500 tok ben wulan nggih mboten cukup. Lah kula ngabdi ten panjenengan 10 tahun jenengan tambahi ya kan gan juragan kan sae nggih to. Mak. As. Wis sakarepmu. Lek encen kowe rumangsa wis ngabdi menyang aku wis 10 tahun yo ora apa-apa tak undakno bayaranmu tak undakno masalah kowe arepe rabi maneh apa arepe kok gawe apa iku urusanmu. Iki urusan pribadimu. Sing penting kowe tetep ngabdi marang aku, nyambut gawe marang aku, bantu kabeh keperluanku. Asiap juragan. Saya akan siap melaksanakan semua tugas yang diberikan oleh juraganku. Ora usah sombong. Dadi anak buah kok sombong. Lek bos juragan iki oleh sombong, lek anak buah iki ora oleh sombong. Nggih juragan, sombong titik-titik langsal ta. Kula niki sakjane mulai riyen iki mboten nate sombong. Ning kula niki ketularan titik-titik kali juragan kula. Pok. Wis. Saiki ngene. Aku pengin kabeh wong sing ana ing desa Pait kene iki kudu iso memberikan penghormatan yang layak kepadaku. Tuh. Ngeten juragan. Pak juragan iki nek pengin dihormati kalih tiang ten Pait mriki nggih mek mboten bengak bengok ngapunten lho juragan, ngapunten lho. Mboten mek bengak bengok njaluk dihormati ngoten. Terus karepmu siji dunyane panjenengan ingkang kathah niku didanaaken sebagian disedekahaken
ten daerah Pait mriki lak kathah rondo-rondo sing boten gadah pendamelan, kathah fakir miskin, kathah orang terlantar. Terus niku ten nginggil niku ngene Pak Tohari niku, niku wonten wihara sing lagi dibangun boten mantun-mantun. Lah mestine donya bronone panjenengan niku sebagian niku di naak riku didanaaken. Nah, mangke nek panjenengan niku gampang dedono, sinten mawon piantun wonten ing Desa Pait niki nggih kabeh maringi pinurmatan ten panjenengan ingkang saestu-estune. Lah panjenengan boten oh ngekei bayaran yang gini abdi ini ay, 10 dibayar pancet deh kita setengah dijalui undak-undakan bayaran lo kudu ngemplok ngapunten lo juragan ngapunten ngapunten nih saya itu ngapunten yo usulmu tak terima terus ono usul mana nah niku panjenengan baru dihormati kali tiang-tiang amargi panjenengan gampang dedono. Terus liyane wonten malih juragan nek niten daerah kilenan daerah etanan niki wonten malih tiang sing biasane mesti dihormati kali tiang lintu niku apa lekne panjenengan purun dados Pak Lurah. Lho. Kok nyandak lurah barang piye? Lah nggih to. Pak Lurah niku ten pundi mawon masio damel katok pendek badhe ten Tegil. Masyarakat sing dilewati niku ngekei penghormatan Pak Lurah monggo pinarak Pak Lurah ngopi dulu Pak Lurah sarapan dulu Pak Lurah ngoten lalek jenengan berangkatan pasar beto mobil mewah wonten sing manggili Pak Juragan Sarkawi monggo pinarak sarapan boten wonten oh Pak masa no dadi juragan wong ngapunten lho juragan rodok medit oh dantresan iku juragane dhewe di medit-meditno ngapunten juragan makane nek juragan niku mboten diarani medit kula bisik malih nggih juragan bayaran kula niku jenengan undhakaken saking 2,5 juta dados 5 juta ngoten lho iya dang kresanmu oh kon iku lemu ngerayu juraganmu ngapunten juragan kula ngomong sejujurnya lek bayaran kula saged 5 juta ngoten tak tekati sing kula bisikaken ten jenengan wau apa sing naksir nih walo terapi mana? Gila ini cekap, ini boten cekap gitu kulo ragu-ragu ta. Wes karepmu, nah, niku karepmu niku maksudnya setuju napa boten? Karepmu setuju napa boten? Karepmu, wes kulo simpulaken piyambak mawon setuju. Karep meniku artinya setuju. Hey, ayo kawin. Eh, min, ayo. kene, gini juragan. Saiki kowe tak kongkon. Aku setuju apa sing mbok sampeno iku mau. Ning aku pengin kabeh iso
nganggep aku dadi juragan. Iso kabeh ngekei penghormatan sing layak marang aku. Yo. Oke. Saiki warak-woro nanggone kabeh wong nek Brodin jenengku Sarkawi yo. Nek Sarkawi arpe nyumbang wihara. Umumno dhisik. Syaraté kabeh wong kudu ngekei penghormatan yang layak kepada Sarkawi. Mergo Sarkawi arpe nyelesekno bangun wihara iku. Yo. Nggih pun kula cobai. Sing penting saya manut nang juragan. Oke, ngaten nggih juragan. Kula nyuwun pamit. Yo. Pamit juragan, pamit, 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 pamit. Hei. Buah kemplu sepati kali-kali disini udah nang kandangan golek sapi, golek tegal, golek sawah. Kulo niki tiang boten gadah, ning kulo niki gadai guru, guru kulo nggih para bante meniko, amargi kulo niki rajin lek ni urusan bab wihara, bab agomo, kulo wanti-wanti. Senaoso wonten sing ngarani raine kula niku mboten cakep ning tiyang sae niku mboten ditingali saking praupan nanging saking ati. Wonten sing ngarani niku inner beauty. Inner beauty sing penting niku atine selalu sae. Kula niki senaoso mboten patek gadah ning lekne urusan kerja bakti mesti kula budal. Nek urusan urunan-urunan mesti kula ndisiki. Nek urusan ngelayat mesti kula budal dhisik. Lekne urusan wonten tiyang sakit mesti kula ndisiki nyambangi. Nggih. Sedaya ngoten niku amargi kula ngamalaken napa dawuhipun guru kula. Nggih bante kula niku bante punya kicu sing manggen wonten ing wihara Buddha Bumika niku. Semanten ugi
sing sering dipundhawuhaken kali Pak Bandriyo niku kula nggih nderek mawon kula niki murite. Nah niki kadose anu badhe kula badhe rawuh ten wihara wonten kegiatan puja bakti. Kula tak nemoni ten Bante punya kicu kali ten Pak Ban duka niku wonten pundi Pak Ban kadose wau niku badhe charteran ten Batu. Kulo sajane nggih badhe nunut tapi kok ditinggal mawon. Walah, Pak Ban ya ngono kuwi wong dek gone anu wihara ana acara wayangan ya charteran, ya mbok charterane ku engko bengi le wis buyar wayangan ngono. Buh, buyare jam piro? Jam 1 ya budal charteran jam 1, jam 2, jam 2. Walah, Pak Ban, Pak Ban. Apa mbar? Oh. Lah pokon rasa-rasa nang aku. Ngapunten Pak Ban, ngapunten Pak Ban, ngapunten. Lapo kon rasan-rasan nang aku. Kula niki mboten rasan-rasan Pak Ban, mboten. Kula niki wae namung ngudarasa. Lah iya. Ngudarasa kok nyebut-nyebut jenengku apa? Lah nggih ngeten lho Pak Ban. Kula niki lak nggih dados anak buah jenengan, dados muridin jenengan, kula niki nggih pun manut mawon kali jenengan kengen dados tiang saya, kula nggih pun saya. Terus niku ten nginggil niku tirasa lak wonten wayangan lan jenengan wae kok budal charteran apa lho. Wayangan ya wayangan iku lak wis ana sutradara, wis ana dalange, wis ana pengrawite. Lah aku ning kono mau dadiane apa bagian apa? Nggih, anu ta bagian nyponsori ta Pak Bani apa sih jenengan anu wis emang ana kesibukan iku ya ngono dualang sing siji ku wingi dienteni jarine teko jam 6 teko jam 8 wong-wong ngenteni sampai jam 2 ora teko-teko tibake jarine turu ana sing alasan turu ana sing alasan HP ini mati opo dalang nih sabar sabar kon kok malih nyabar nyabar no aku lenggit toh lah kula niki sabar dados tiang saya ini ulak dikengken kali jenengan lah saya niki jenengan kok yang udah rosok atus ngaten iya yo sabar sabar sing penting saya iki wis teko iku jari ini arepe gawe 10 judul yuk lah saya iki jen untuk petang judul itu terus sing 6 iku kapan ya nge benceng to iku pengrawiti yoga-yoga ini pada mendelik kabeh motone merem-merem ini ngarepe diterusno sampai 6 judul ya apa ya nutut ini benceng kok meneh pada kariban kabeh tangi jam 12 boten kin kula opra-opraane sabar napa Pak Ban sabar sabar jenengan iki kedah dados sabar kados kula niki lho. Ya, terus. Nah, jenengan selaku ketua wihara gadah program nopo? Jenengan pun sungkan-sungkan kali kula. Kula niki anak buah panjenengan. Nopo mawon kula bantu. Oh, ya kudune ngono, dadi umat iku kudu kaya ngono. Aja kaya iku tonggomu iku
Tonggo sinten? Acara kawi ku. Oh, lek niku mboten saged diiri, Pak Ban. Maksudmu piye? Lah wong Pak Sarkawi niku jane wong sugih mboten usah diiri. Panjenengan sugih nggih. Sugih pas-pasan lho Pak Sarkawi niku napa mawon ditumbas kok. Ku kuwatir kula nek nek panjenengan sampe kerasani Sarkawi, engke jenengan ditumbas pisan yo ora ta. Maksudku ku ngene, Mbok. Kowe iku lak yo tanggane Sarkawi, yo sing cedhek. Yo Mbok, sugihe Sarkawi iku ana sebagian sing digawe bangun wihara didanakno. Ngono lho Mbok, kon niku ngomongo. Selain tangga awakmu iku, Sarkawi iku koyo yo mambu-mambu dulur to, Mbok. Lah nggih mambu dulur. Mbok dene Sarkawi niku nggih mbok de kula tunggal mbok de Sarkawi niku. Lah iya. Lah ngono kok ya kowe iku ora iso ngomongi. Nggih, mangke kula omongi. Woles Pak Ban, woles. Woles iku apa? Selo. Puntalah jenengan percaya akan kali kula nek urusan brodin niku tenan. Masalah iki ngerti dhewe to kon? Aku iki selaku kepala wihara Buddha Bumika. Bangun wihara iku wis pirang tahun iku kok itu. Wis gedhangmu 10 tahun wonten lah ya. Ora mari-mari. Nggih gampil niku mantun-mantun. Tapi suwi. Lek duwite lancar, duwite ana nggih wantun. Lah iku masalahe. Nek duwite lancar sing donatur akeh ngono ya wihara sakmono gampang. Nah, mulane ning kene iki kan ana dulurmu iku sing paling sugih dhewe ya Sarkawi itu. Iku omong ngono kongkon berdana nang gone wihara. Oh, ngaten, gampil niku gampil. Aja ngomong gampil-gampil sing penting hasilnya. Pun. Kon mangarepe nanti, Bor. Nggih, ajenge anu ta, ajenge manggi panjenengan, manggi Bante, lah mangke kan wancine kebaktian to saniki malam Minggu. Oh, iya. Kon kok tambah pinter. Lah yo anak buah sinten? Ora mau Pandito Subandriya. Iya. Aku lek ngene iki yo. Aduh, piye ngono? Tibake aku iki yo dadi Rama Pandita ya. Lah nggih. Senawasa rada beling-beling titik panjenengan iki tetep Rama Pandita Subandriya. Iya. Tapi sing belinge titik-titik aja bolak-balik kok omongno. Berilah penghormatan kepada orang yang patut dihormati. Nggih, panjenengan menika Rama Pandita kula patut kula hormati, siap hormat kula dateng Rama Pandita Subandriya. Nah, iku sing pinter. Ojo maneh kaya dulurmu pisan lagi. Sarkawi maksudnya Rama. Ayo. Wong kok ora ana unggah kuwe blias. Wis sombong. Kemaki. Aduh, wis gak ono sing iso di nut api iblas. Pun gampil. Mungkin urusan kula niku Sarkawi nggih. Ah, mangke dalu badhe wonten kebaktian. Kula tak rawuh mriku. Kula jake Sarkawi ten wihara. Lek ne mangke Sarkawi saged rawuh ten wihara. Berarti kombor berhasil merayu Sarkawi yang dulur kula kula ajak ten wihara. Syukur-syukur mungkin lek ne Sarkawi niku purun berdana ten wihara Buddha Bumika sing saat niki lagi mbak bangun. Bor. Nggih. Sarkawi nyumbang-nyumbang, Bor. Terus golek nyumbang material ngono. Kongkon tuku material ndek nggonku ya, Bor.
Paban yang jadi Romo Pandito tapi yang jiat lho. Lumpur. Urusan Romo Pandito ya Romo Pandito. Ning tuku bangunan iku ora ana pandito, nembon iku usaha. Aleke tuku bangunan iku ora ana sing tuku. Bangun wihara sakmono kean tukune tetep ning gone tuku bangunan ning ngantang, ning kandangan, ning kasembon. Lah wong dek gonku ya ana tuku bangunan kok apa kok ora blonjo ning gonku. Ngono lho, Mbok, omong ngono sarkawi ku lek anu ya beres juragan, beres Romo Pandito. Mangke serahkan sama kompor ya. Ya wis. Ayo Bor. Kon celuken sarkawi rayuen jak nang wihara. Aku tak nang wihara dhisik tak nemoni bante punya kijo. Nggih. Matur suwun. Donga dinunga panjenengan ten wihara kula nggih tak ten wihara nanging kula tak marani dhisik derek kula sarkawi kula jake ten wihara. Nggih. Yo. Ya wis Bor, wis sepurane. Oke, caos. Sering teko nang wihara kene. Ah, wiharane ngarep iki. Sanggar. Sanggar pamujan. Mari ngono saiki jare bangun wihara gawedhe sing dhuwur iku. Babar blas aku durung pernah munggah rono. Tak munggah aku. Ya apa kabare? Cawi, melo, loh. Oh, kon Bor. Lah kon mang, mari ngomongi aku mau kok nandi kon. Tuh, kulo ge, anu to Cawi, pamitan kali rakyat kulo, pamitan, lek kulo badhe ten wihara, kulo cerita nih, lek wau kulo pun ketemu kali Cak Sarkawi. Kulo cerita nih, lek nih Cak Sarkawi nih ku sak niki pun purun teko ning wihara. Lapo ngono-ngono kok cerita no iku. Kebanggaan to Cak Wi, kebanggaan. Cak Wi nih ku riyen sering teko ten wihara. Ning waktu Cak Sarkawi niki dereng dados juragan kados ngeten nggih to. Iya, dhisik wihara iki kan nek ngarep kuwi wihara cilik iku. Lah saiki bangun sakmene gedene iki
iki duwe teko endi iki Mbok? Lho. Makane Cak Wi, wau kan pun kula paringi semerep jenengan. Wihara nginggil niku kirang dereng mantun to? Iya, Mbok, durung mari. Lah jenengan niku suwi bu polae. Mbok sekali-sekali niku srawung ten tangga teparu mriki, rawuh ten wihara. Donyone panjenengan niku diamalaken ten wihara, disumbangno sebagian pun kuwabeh di damel pengembangan usaha ngoten. Iya, Mbok. Aku ngerti kon mang lawis ngomong ngono di omahku to. Makane saiki ku aku pengin delok bangunan wihara iku. Lah nek wihara ku ono sapa, Mbok? Lho, ten wihara niku nggih wonten niku maupun kepanggih kula Rama Pandita Subandriya. Oh, sing duwe toko bangunan niku. Nggih. Terus kula wau nggih dipeseni. Peseni apa? Bor-bor omong-omong sarkawi engko lek arepe bantu wihara, lek arepe tuku bangunan kongkon ndek gone apa tuku bangunan kowe aja leh tuku ning gone kandangan ngoten. Oh, iku pesene sapa? Bandriya iku. Nggih. Ya wis ora dadi ngopo. Engko tak temonane ning kono. Terus ndek dukur ndek wihara ana sapa maneh? Wonten Bante. Bante punya kicu, Bante punya kicu niku nggih. Sing netep manggen ten wihara mriku. Oh, jaman saiki ku ana Bante ning ngono ya. Jamane aku dhisik waktu ning wihara isor iku ora ana Bante-bantean ngono. Nggih. Riyen niku lek ten ngandhap niku kan budhone niku budha Jawa. Sing ong wilahengi genumas tutik luputo sarik kelawan sandi luputo dengan tawang tuang jagat yang sudah diobatur yang jagat pramudi itu buono lagi lu kon kok si apal bor gak apa lo ngulurin gak terperikung sarang kali jenengan nanti lo lah jenengan tak si apal boten yo di si apal tapi saya iki lali pun boten nopo-nopo saat ini sing penting kulo bungah sangat panjenengan Pak Sarkawi purun ten wihara. Cawi. Po. Mungkin lek ni kepanggih Bante pun semerep carane menghormaten Bante. Hormatin nang Bante ku piye wi. Mosok hormat kaya upacara ngene. Hormat gerak nggih mboten ngoten. Mangke jenengan memberikan penghormatan kanthi sikap anjali ping tiga. Anjali iku piye to? Aduh, ya apa Cak Wi niku. Anjali niku ngeten lho, menghormat tiga kali jengking ngeten. Nit. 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 Nah, ngoten. Saged mboten? Yo tak cobake. Terus iku maca doa ora? Nggih waktu anjali niku mboten usah pun. Mungkin lek panjenengan pengin semerep doa-doane nggih nderek mawon waktu kebaktian. Ais. Ayo wis, terno. Lah niku kantun munggah tok ngoten. Iya ya. Kon ning mburiku. Nggih. Kula surung nggih lek mboten kiat.
ngantosnya kok wonten piantun enggal umat enggal niki sinten cawi apa mbor hormat hormat kaya sing tak ajarno mau lho nggih hormat gerak lho ora ngono ya apa wong iki duh kah hormat sing piye mbor mosok lali cek tas anjali anjali. Oh iya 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 iya. Ya wis, tak anjali mbur. Muga-muga enggak keliru. Piye mbur mau? Nah, ngeten ya mbur. Siji. Loro. Telu. Wis mbur, wis ping telu. Nggih ping telu ning pun diitung ngoten. Jenengan iki nopo sih? Mosok anjali diitung. Dihitungi dalam hati mawon. Wis orang opo Pak Kompor ya bante iki sing dek ngarepku iki sakjane sopo niki asli ini nggih derek kulo bante nggih dulur kulo niki namine Mas Cak Sarkawi. Oh Pak Sarkawi yo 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 Pak Sarkawi. Pak Sarkawi ku sing dadi juragan niku nggih. Nggih, Pak Bante. Ojo Pak Bante. Sampean niku nyeluke ora usah Pak Bante, cukup Injih Bante. Lho, ngerti ora? Ayo diulangi. Kok niku ojo ngulangi aku ngono isi. Lah ya cek bener kok. Iki nang Bante menghormat pada orang yang patut dihormati. Carane menghormat nang Bante ku iku mang salah sisine anjali mari ngono. Carane nyeluk ya aja pak ngono, Bante. Oh, nggih Bante. Dalem kula sing namine Sarkawi. Oh, iya. Nek jenenge Sarkawi niku kula pun suwe mireng. Ning nek nek kepanggih baru kali niki nggih Bante. Kula nggih tirose kobor niku lek neten wihara mriki wonten bantene niku nggih tasik nembe kala wingenane. Kula nggih ngerti lek neten wihara niki lagi bangun butuh dana gede butuh sumbangan nggih saking kobor niku. Oh ngono ceritane. Terus rawuhe sampean mrene arep ana perlu apa? Nggih anu Bante, sing siji kula niku nggih pengin semerep bangunan-bangunan ten wihara mriki wonten apa mawon, kirange napa? Sing nomor loro, kula pengin belajar kados kompor niki dados tiyang sae cek niku kula saged nderek ngikuti kebaktian. Oh iya, terus kulo anu Bante, betahe niki kirang nopo? Apa betahe apa? Bangunan wihara niki ya sampean delok dhewe to. Sampean delok dhewe lek rencanane ning kene iku ya ning sebelah kuwi ana sekolah Minggu Budhis. Iku cagak-cagak iku nanti arep butuh dicor lek butuhe ngono akeh. Lah terus Pak Sarkawi arep bantu apa? Ngeten Bante, ngapunten, ngapunten. Selama ini saya memang tidak pernah bantu membantu ke wihara. Nanging kalau wingenane niku kula niku dirayu kali Sarkawi niki, jane kula niku aktif malih ten wihara, jane dedono ten wihara. Lah kula mriki niku nggih diteraken kali kobor niki cek niku kula saged langsung kepanggih ten Bante. Oh iya Pak Wi rupane sampean ya wis diajari carane anjali ngono nang kobor. Nggih ngapunten lho Bante, lek riyen niku kula waktu te wihara ngandhap niku mboten ngonten, sakniki ngoten nggih sepuntene niki yang pelajaran pertama. Ora dadi ngopo, sing penting Pak Sarkawi mulai aktif maneh ten wihara. Jih, ngapunten Pak Ban. Yowi
jenengan kok mental mawonten wingking niku. Aku iki mek mikir wi. Mikir apa? Muga-muga sarkawi iku nek sida bantu wihara iku cendang mari. Iya, tak bantu kok. Ning ana syarate wi. Apa? Lek blonjo ning nggonku ya. Pak Ban niku blonjo nitok sing dipikir. Usaha wi, usaha. Nggih, bante. Wis, Pak Ban. Kabeh wong iku duwe rejeki dhewe-dhewe, ora perlu diiri. Nggih, bante. Nggih, kula namung guyon tok kali sarkawi. Pun dangu mboten kepanggih. Nggih, bante. Kula nggih dangu mboten kepanggih Pak Ban niku. Riyen nggih kanca sekolah. Ning Pak Ban niku dados pendhita, mantun konten nggadahi toko charteran. Awis-awis kepanggih kula. Ya iku ya salah satu usahawi kon dadi juragan ya arang-arang ketemu aku. Nggih pun. Bante, ngeten bante. Ya, ya apa wi. Kula sanggup bantu napa mawon pokok sing dibetahaken kali bante. Sing penting ngeten kali Pak Ban. Ya wi. Kono piro butuhe sing penting sampean layani ae. Material-material iku sampean suple tekok sampean. Engko bone piro bone ini kekno aku. Nah, itu baru betul. Itu baru betul. Ngoten to bate. Ya wis Pak Ban, iku rejekine sampean. Wis sakniki saat ini ngeten, nggih. Sarehne sedaya pun panggih, monggo sami-sami derek kebaktian, lho. Kebaktiane wis mari wi. Weh, pun mantun nak. Lek ngoten nggih sampun kula tak nyuwun pamit ten bante, ten Pak Ban nggih Pak Be. Kula nyuwun pamit. Pokoknya kula siap membantu bante, siap membantu pembangunan wihara, nggih. Ngapunten Pak Be, kula nyuwun pamit yen. Wis mari Bor, lego akon Bor. Iya Cak Wi, ayo wis. Berhasil, berhasil, berhasil. Ayo Pak Ban, aku tak istirahat nang kuti dhisik. Nggih, Bante. Ngapunten, siap. Nggih, monggo. Cerita apa ya nak punya kirya watu matur sembah nuwun.